celaton kanthi irah-irah keduwung kanthi permati. Keduwung. Sakwise tampa rapot, rajake bocah-bocah sekolah banjur padha prei 2 minggu. Sanajan prei, nanging bocah-bocah sekolah padha diparingi tugas dening bapak ibu gurune. Pamrihe supaya tetep padha sinau kanthi tumemen. Ing dina prei kang kapisan ya iku dina Senin, Eni nyincil nggarap tugas basa Jawa gawe laporan kegiatan. Amarga datane kurang, mula Eni fotokopi brosur kagungane Bu Guru. Eni. Assalamualaikum. Ibu. Waalaikumsalam. Saka endi wae to kowe kuwi En? Lunga kok ora poyan, grenas-grenes. Mau eyangmu tindak rene, goleki kowe. Eni. Kagungan kersa menapa, Bu? Kok eyang madosi kula? Lajeng menika eyang wonten pundi? Ibu. Kowe arep didhawuhi eyang nderekake tindak bang, saperlu mundhut pensiun. Eni. Lajeng menika ingkang nderekake sinten, Bu? Kok eyang boten kersa ngentosi? Ibu. Ya tindak piyambakan, nitih becak. Eyang ora sronto ngenteni kowe. Kantor bank selak tutup. Ibu bolak-balik rak wis ngendika. Paribasane lambe satu mang kari samerang. Yen lunga menyang ngendi wae mbok yo pamit. Arep menyang ngendi? Kawigatane apa? Baline jam pira? Lan sak patunggalane. Dadi yen ana apa-apa kuwi gampang anggonku ngluru lan ya karuan wektune. Ora nyepelekke karo wong tuwa. Eni. Ujar kula namung badhe kisah sekedhap fotokopi brosur anggen kula ngampil kagunganing Bu Guru. Saperlu badhe kula anggi nggarap tugas basa Jawi, Bu. Tibakipun wonten mriku antrinipun kathah saengga ora didangu. Ibu. Embuh sakdela utawa suwe, sepira to abote pamit? Wong ibu yo nang omah wae. Aku ki mbok anggap reca apa? Eni. Aduh, Bu. Nyuwun pangapunten, mboten, Bu. Mboten saestu. Ibu kok anggenipun menggalih ngatos dumugi semanten toh? Ibu. Lah kepriye to? Wong kowe kaya-kaya kok ora nguwongke banget marang ibu. Nggah, nggih. Ning sejatine ora kepanggih. Nyepelekake banget karo wong tuwa. Eni. Aduh, Ibu. Kula rumaos lepat. Kula janji menjing boten badhe mangsuli malih. Keng putra kapok saestu. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng nggih, Bu. Ibu. Iya, yen iku mau metu saka prentuling atimu dhewe, dak ngapura. Estokno sakabehing pangandikane wong tuwa, amrih uripmu nemu bejo. Eni. Kasinggihan, Ibu. Matur nuwun sanget paringanipun priksa. Amarga lunga tanpa pamitan, atine Eni getune tanpa kinira. Jalaran wis gawe cuwa penggalihe wong-wong kang banget ditresnani. Ibune rumangsa keloro-loro awit ora diwongke utawa ora dianggep. Lan iyange uga gelo banget. Ing ngatasé dina prei mung arep njaluk tulung wayahe didherekake menyang ngebangkan wae kok ora kelakon. Jroning ati Eni prasetyo yen ora bakal mbaleni tumindake kang kurang tata iku.